Kok percaya? Percaya bahasa Inggrisnya napa? Really. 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 Yeah. Kok real? Really. Really. Ali. Kok peliwe to? Really. Really. Aku ra iso muni R. Mbok kuwi jan ngapunten. Really. Lah ya bali. Bang, Wis sareten Bang Bomo. Rally kok. Nika. Just sit down please, okay? Yes. You sit down please nggamik-nggamik kacang ya. No. Kacang. Dan kacang asam urat. Tibake duwe asam urat. Nggih, thank you. Yo ngene iki bar sesuk ya nyontekne lho Pak aku iki. Ngono. Lah pun hayu-bayuben ngono kuwi. Niki mbok kula Bapak Ibu niki, dadose nggih ngeten niki. Mbok apa? Mbok ra tambok inguk. Ya lah wis tak inguk lho, sampean karo bapak ya wis seneng. Alah, payu tanggapan laris mbok ora tau diblonjo. Wes lho. Ndi? Lah piye tak titipne bapak? Masa ta, Pak? Tak titipne bapak terus aku petone Garuda ngono. Oh, Pak sing ndi? Lah sing ndi Pakku yo keram jane. Jane sing ndi Pakku? Aku bingung ya karo Pak. Pamundutan sakmene kaene Bang. Coba iki kula wacanen. wacane iki. Kawanan. This is a read. I am no read, okay? I have no measure. Walah, min to. Men. Orang nggawa minror, oke. Menika saking Bu Saroh Jalan Anyelir nyuwun pepeling. Ah iya. Terus sugeng dalu Mas Didik wonten ing pepanggungan. Kados pundi kabaripun kula nyuwun lagu Gubuk Asmara sesideman saking kawula Bungsam. Warung Gubuk Asmara Sorpring. Tondo mulya gadungan. Niku penggemare Cahya Nuswantara. Lah iki barang iki penggemar niki. Kepada yang terhormat Ki Didi Wibisono Dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwo. Dengan ini saya minta tembang utawi gending Tombo Kangen Kusuma Wijaya Bukit Berbunga. Tembang gending ini saya kirimkan kepada Cahya Nuswantara. Semoga Tuhan selalu memberikan kesehatan dan keimanan sehingga dapat tetap beraktivitas sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Saking Mas Tul Kiem kalian Mas Gawer Pare Kediri. Ya, matur nuwun Mas Tul Kiem Mas Gawer. Penggemar wayang kulit. Nggih. Penggemar dimanapun wayang kulit berada disusul. Dalange sapa ae to? Mesti disusul. Wong enek wayang ramen ning kotak ngono disusul kok. Yang ora digelare disusul. Niku wau kadose Pak Didi, niku wau dipeseni kalih Bu Saroh niku wau. Nggih. Kula ken yo anu niku nyerat, nggih nyerat ngoten mawon. Oh ngoten. Pepeling, heeh. Jenengan badhe ngaturke pepeling. Mboten, kula badhe mandhap. Oh, tak kira lek kok nyanyi pepeling. Lah niku nggih mpun anu radi tayet kesel. But yes. Panitia. Yeah. Yes. I am very tired and the last see you to the next time. Okay. Thank you very much. Yes, long time ago. Okay. Iki ditabuhi apa Bang? Ampun repot-repot nopo to jenengan niki saking DBN Mas Kolis Tabuhan Nusantara. Matur nembah nuwun Mas Kolis. Ya ampun jenek regane iki ya apa. Matur nuwun. Yes, thank you. Wong jenengan gangsal, Pak. Yes. Nggih, matur nuwun. Sehat selalu, tepuk tangan buat Pak Atsmojo. Luar biasa. Applause. Oke. Yes, singing. The singer. Iya, dibacutke. Oke. Sinten ingkang kajibah menika? Coba saiki sapa? Susi. Iki Susi. Aku suwi ra ketemu cah iki. Ono. Siarno, Bang. Siarne teng mriki nang masjid. Loh, ning kene kok ning masjid lho ya. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, tentunya pada malam hari ini ladies and gentlemen. Terus piye iki? Baik, kita tampilkan artis selanjutnya dari Kota Bung Karno tentunya. Baik, kita panggilkan ada Warkota Susi Simalakati. Susi yo Cahya Nuswantara. Bali.
next Susi. Good night. How are you? Baik. I am fine. Oh, fine, Okay, fine. okay. And you? I'm fine. Oh, fine sekali. Oh ya Allah, kok keringetan toh? You alah kudu ngelap aku. Tak lap ih. Anu golekno jampel Ya apa? Allah, nih. Ya, alah. Bot-bote ngingoni sapa tang ngene iki jane? Ya nyuwun sewu, resikone wong ganteng nggih ngeten iki Pak nggih. Enak menten. Kalau sing ra trimo sing ra trimo guyune bawan ter Kowe dhewe. berarti ra trimo wae. Oh, gak tenang Oh, ya, gak sayang. trimo iya Sampeyan saya. suwe dhewe lah aku ki. Lah ya, Kayak ngene dhewe kaya anu. Sing bayar iki aku Mbah. Dalam Sing bayar iki aku. Ya tapi kan ya panggah menang kula ijol apa piye jenengan dadi kene. Bayaran larang mek ngedep debok. Lah ya Mbak Susi. Nggih Mas Bambang ya ampun ulun. Cantik. Terima kasih. Kulite leh mulus piye-piye Ya merumus. ampun, aku juga kangen kamu Mas Bambang sudah lama gak ketemu. Bang, dalam aku pengen. Pengen ngalih Susi. Lah kuwi padha kulite mbok dilus-lus tok kuwi. Dilus iki padha kulite. Oh alah to Mbah kok kani ngoyo men to Bang. Loh, lah niki kan kulite nggih putih, lah niku kan limbok nggih putih. Pun jenengan bayaran larang mek ngelus-ngelus kulit kebo, kulit cabe niku mawon nggih. Mas Susi, Bambang ya Allah. sudah lama gak ketemu. Kita mau rekreasi kemana ya Mas Ya, Bambang? kita kan ya rekreasi yang jauh dong. Yang jauh ya, Hmm. kemana? Sudah lama aku Iya, menantikannya. engko tajane alun-alun pare. Golek cilok ning ngono. Iya. Gitu ya. Itu Mbak Limbo sama siapa ya? Ya ben karo kuwi ngomong-ngomongan wong loro ngono. Panek ngosakne Bapak dalan. Ibu menika pasangan padha gendeng. Ora lah mari lho, Lah Pak. inggih. Jenengan no. kudune bersyukur lho. Nah, jenengan iku bersyukur alhamdulillah kok iso ngedep debok. Nah, padahal dalang niku wah pangkat paling dhuwur lho, tataran dhuwur. lho. Betul. Nggih. Sayangnya ra iso njemeki sinden. Pengen demek sinden. Dalang kok dibrongsong. Di brosong. Mengke mateng lho. Jenengan pengen didemek kalih padha kulite. Gak wis. Ditutup mripate ditutup Gak, pakai wes. No, ditutup. engko timbang ngimpi lho yo gak oleh no. Nesu Gak kula entuk golek. gampang Nesu. Anu Gak pengen oleh. pengen kulit nggih, demek Nggih, kulit. demek Menghadap kulit. ke sana, menghadap ke sana, menghadap ke sana. Nah. Ya ampun. Aku yo pengen Lah Bang. iya. Lah iya yo ben pengen ben Angger utawa ngono kuwi ra pengen padha-padha. aku. Sik gak oleh ming Kersane adil. Iki Aku digolekne yo sing pengen. kula golekne niki pun to. Niki lencir kuning padha karo niku pun to. Padha karo Susi. Wah, padha. Kulite ya kuning. Wah, kuning. Niki malah kena penyakit kuning barang. Lungguh. Nah, pun. Ha, niku kulit niku pun jenengan mengo. Lah niku limbuk wayang wong. Niku Lah limbuk. niku pas sami kali Ya niku. ampun. Win rada rono win sumpah win kecepit win aku win. Win. Bu Yayu, Pak Didi tumindak satu. Bu Yayu, Pak Didi tumindak satu. Sumpah. Karo Wiwin, Jok-joka bojomu tumindak satu. Karo dalange. Bosok jenenge Sanden Wiwin kaya nganu kae lungguh ning sofa lho. Oh, enak. Penak piye malah kesosotan kok. Wiwin ning linggo samono kok ya bek to ya. Nah nggih. Ya ngaturke apa? Ngatur Nggih. Pamundutan apa niki duel kali? Ah, ora pamundutan. Pamundutan wae dipenangkani. Ana Kusuma Wijaya bukit Ya, oke, berbunga. itu buat saja. Gubuk asmara sesideman pepele. Kusuma Wijaya saja. Kusuma Wijaya panggang saka sapa ki Mang? Mas Tolkiang. Mas Tolkiang Mas Gawer. Heeh, dipinangkani. Yes. Kusuma Wijaya. Oke, Yuk. Flower Wijaya.